perkawis lepatipun Sutarto, kulo mboten saged maringka tetepan wonten ing papan menika. Nggih. Mila lepat, namung sakmangke badhe kulo sewanaken mboten mirsa dalem Sang Prabu Lumlang. Sanging kang Mas. Kulo nyuwun senajan Sutarto menika lepat, nanging piyambakipun sampun ngateni. Mangke supados dipun suwunaken pangenteng-enteng jalaran jalaran apa? Sampun kok mrinani karo Sutarto iki ketemu pirang perkara. Tenan lho. Pangeran siji kapek tenang. Ngimang karo lare stream niku rak kadangipun Kang Mas Sutarto. Lho nek pancen dheweke ndombani tumindake Sutarto. Mboten ndombani. Apa sambungi ya? Kula tresno menika Kang Bro. Ayo. Tresno. Dadi perkarane kowe mbelani mergo kowe tresno karo sedulure Sutarto. Menika tiyang jujur kok lelampahan saged kebuka kados ngaten menika lapuranipun Sutarti Kang Mas. Ya nek Sutarti kowe to. Lha sing salah sing ninggal aku ning arep regol keputren sapa Dedek Kerto jare Narti. Dadi sing buka padi kabeh iki kowe to. Ya salah Kakang Sutarto ora teko-teko yen aku ditulungi karo Jeng Pangeran Sarang Waspa. Ampun, ampun. Ayo. Iki yo kuwi Jeng Pangeran Sarang Waspa kuwi calon adimu IP. Dur wis dibuka wadimu ki dur adimu arep kok kapak nggih. Ora tak kapak-kapakke ning kok munine kuwi calon adimu IP. Seneng kok kowe karo kuwi? Lha iya seneng to Kakang. Ah mesti senenge wong bagus ora seneng. Sutarto nek kowe ora trimo kowe arep serengen karo adimu tandingmu aku. Trima. Sampun trima. Kulo trima. Nek arep nyatani kabeh rego tresno. Ya wis ngene wae. Ngaturke mawon. Inggih, katus malah monggo. Sak menika sesarengan sowan menteng nusa dalem Sang Prabu Lembu Amluhur. Kula aturi matur menapa wontenipun kedadosan menteri menika kula ingkang badhe nyuwunaken pengenteng-enteng dumateng ingkang putra Sutarto. Matur mbah nuwun kula dherekaken jumenengan. Monggo, monggo. Ayo, ayo dia.